cinta itu ibarat besi. Kalau tidak dirumat, pasti berkarat. Kepo. Kamu pasti lagi memikirkan Sri toh. Kepo. Kamu tahu Sri. Sri itu ibarat embun pagi. Kalau pagi itu seger. Kalau dilihat siang hari bikin ngelak. Kamu tuh apa toh, Cak? Kepo. Gak usah mikirin Sri deh. Ben. Iya toh. Tapi ora. Ah. Kilo. Ini lo. Coba pikir iki apa? Mandra. Oh iya. Kalau editing Mandra iki janjane iki ame usaha yo. Ha wis dhewe tuku ngono. Hitung-hitungan iki jan mawut. Nek misale ngene. Sing tuku aku, sing hitung Mandra. Iki tau ora awakmu kira-kira? Hitung-hitungan wis Mandra ngono iki. Jambu kan rung dodol. Iki diuji coba sik kira-kira. Saat makane saat durunge ana wong tuku, saat durunge gelut mbek wong tuku gelut mbek awake dhewe sik wae kira-kira. Kan durung dodol. Lah iya diuji coba mbek gelut sik wae ngono. Lah sambo pikir wong urung dodol kok. Oh iya ya. Lah iya. Wah, iki kembangnya jan api-api, teman. Bunga-bunga di taman. Hei, cantik ini. Iki bocah-bocah do ning ndi iki? Tak kon ngrewangi mandra malah do ngilang ngene iki sih tak. Aduh. Solusinya piye? Solusi. Wah, iki kita neng kene kabeh gitu. Piye iki rada ngrewangi mandra to, Cak? Sik, perasaanku ora enak. Mesti kon kerja bakti meneh. Lah mandra misake to. Kerja bakti. Kerja bakti, Pak. Kerja bakti to. Ayo. Kerja bakti apa, Pak? Ya, kerja bakti apa? Lah ngrewangi mandra ayo. Ya aja ngombe teh tok to. Ayo ngrewangi. Wis buka. Arep dibuka iki mulane ayo. Ken arep. Dan sapa sing ngrewangi to? Sapa? Udah males ngono to iki. Kerja bakti mandra meneh, mandra meneh. Liyane mandra iki sapa ngono? Kerja bakti bangun kampung di tingkat 5 tapi ye. Ya kampung di tingkat yo ora iso to. Mandra di tingkat ya iso. Mandra di tingkat. Solusi. Teh, iki ngene lho teh. Iki meh njaluk solusi tentang mandra. Wah, wis jamu tenan teh wis mentok teh. Solusi lho. Lah modal wingi wis tak kei to. Lah terus piye? Iki itung-itungane mandra meneh lho teh kan awakmu sampean yo ngerti to teh mandra iki piye teh. Nyambung. Kuwi sing marai repot. Solusine piye teh? Lah kok jenengan silei. Pinarak riyen. Ah, teh. Sesuk munggah dadi RW. Masa? Wah, sesuk pemilihan RW ya. Oh. Solusi? Lah solusine ayo digoleki bareng-bareng. Kepalane mandra ayo. Piye? Mandra ilang? Yo ora ilang. Maksude iki dhewe sing ngasih solusi rono. Ngene lho, Pak. Nek ngekeki solusi iki mending satu-satu, Pak. Nek barengan ndak dikira menyumbang. Ora, bareng-bareng rono wae. Gua kan ketemu DWD apa usulnya gitu. Oh iya. Mas, sampean menyusul? Ayo. Oke. Yes, wih, lalu ketemu. Wah, Pak Dong, iki lho. Iki ono wong mencurigakan. Noto-noto bareng ning warunge Mandra. Aku ki meh pacaran bareng lho. Surak jenengi ayam pep. Nyong, tak serangi kowe. Takoni, gini. Takoni. Gini, wong ya. Takoni. Eh, si. Iki sapa jenenge sapa? Aku ya ora ngerti kaya wong bingung kok. Sik aku meh pacaran sik. Duh, ditani lho. Jenengmu sapa? Pak RT. Aduh. Ora ana wowo ta ora ana banjir. Terus aku rembukan pek sapa ya? Lah cah iki sapa ya? Lu adine Mandra. Kamu adine Mandra. Wah beneran. Ya, wis melu aku. Cepet. Es terbuat dari zat yang sangat dingin. Kamu tuh blas. Blas. Salah meneng. Ger. Pripun? Solusi. Nah, iki ayo.
solusinya biar ya, Bi? Menurut solusinya biar? Mandra. Mandra? Nah, ini nunggu mandra. Mau ini mandra aja, sehingga untuk orang ini biar. Gak suka, gak berpun. Nah, karena ini, saat ini dia ini nunggu mandra. Aduh, mandra, meneh. Mas Banca? Dan gimana kertas, lho? Lanjutnya dong Pak RT. Selamat siang Pak RT, ketemu lagi Pak Banca, ketemu lagi Mas Wawot, ketemu lagi, beneran ketemu lagi, duit lagi rezeki. Alah, pasangan kurang. Agar Papa Don teko mesti duit. Lu. Masalahmu wis beres to, Wot? Lah wingan yo wis tak kei duit. Gue cukup kuwi gue bayar sandal kuwi. Kak, masalahmu kok meneng wae? Duit. Loh, mek serius beres to wingi? Hah? Ora masuk. Endi? Kerupuk, kurun. Teh, saiki tanggung jawab awakmu kabeh. Paranormal terkenal seluruh Nusantara. Iki aku bar nguleki mandiran ning warung, tapi ketemu ne adine. Sam. Kenapa Sam? Ligesen Sam. Kenalke Sam, Pak RT Wowot Banca. Jenengmu sapa? Teh mawon loh. Boten teki. Delok bentukane kok aku ra yakin. Sam, kenalke Sam. Teh. Es teh, Pak. Es teh mawon. Boten teki, boten. Yang pundi? Es teh, elak kula. Ah, kakang mbak adi kok podo bosok ini, rek. Sam, jenengmu Sam or ST? Sam. Ampun, emak emak, ulah Sam emak emak. Tobat. ST mawon ngelak, betul-betul. Tiang pundi. Sam. Tiang pundi. Boten ngertos, boten kita memandirak nih. Sampean tiang pundi. Oh, Banyumas. Oh, Banyumas, Bob. Banyumas, deh. Jelas, Banyumas. Sampean-sampean yang ngomong kudunya di jerel kuping. Nah, aku kayak mudeng, coba nanti. Sampean yang bundi Banyumas. Baca. Sampun kopi. Maem, sampun. Orang dati. Sampun kopi. Lah. Si. Tak pernah malikan. Yang penting lancarkan para sak Nusantara. Yang penting duit. Ah, duit meneh. Es teh kundi. Aduh. Patah hati tuh yang. Netel. Rul. Ayam teh. Kok malah ninggat. Lagi bocah iki to. Goro-goro bocah kuwi, Pak. Hah? Pacarku lunga. Wis janjian kok ngarepan, ya toh? Lah kok malah bocah iki kok malah ngangkat-ngangkat bareng men warung iki. Yo tak cekel. Lah saiki malah pacarku lho. Aku dipedhot. Wong jer. Papa Dondo paranormal Senusantara. Tenang, ngatasi masalah tanpa masalah. Ono apa iki ono apa? Sabar. Aku iki kan wis keamanan nggon kene wis pirang-pirang taun. Ya toh? Ngurusi bocah edan iki. Pacarku lho. Padahal wis janjian. Malah mengguat. Cadang gitu. Sabar. Semenan dia. Ngomong apa, Pak? Tak ramah sih.
auramu peteng. Kakean mangan si peteng-peteng. Maksudmu? Petis? Sabar, sabar. Teh? Piye iki perkara ini? Piye iki ana apa iki, Pak? Aku iki tuan keamanan kene to, Pak. Iya toh? Iya. Aku wis jajan mbek pacarku. Ketemuan mbek ayam beb. Lah kok ana dinosaurus ki metu? Ngangkat-ngangkat barang-barangnya warungnya Mandra. Ya tak urusin toh, Pak. Ya kok akhir pacarku malah bablas. Iya, kurang ajar kowe. Pak RT. Aku ki RT wis puluhan tahun, ora usah mbok sebut-sebut. Endi ta, Pak? Betul. Wes. Pak jenengan kan keamanane mriki. Ya. Tolong niki warunge adik Mandra tolong dijagake ya, Pak. Jenengan ingat-ingat wajib. Ya. Tak ingat. Terus. Pak. Apa? Pak RT. RT mana?